Tresno tulus. Mbok sing total lho. Iki wis total suarane. Nek arep pengen ngene ya ngene, Iya. ngene iya apa? Ngene. Salepon. Apa? Kode. Kodene piye nek ngono iki? Kurang ajar. Nadyane. Mbok aku nang kene lho. Buk as moro. Iya, Teng, iya, Teng. Soale kowe ra nek ra digagas tin, soale sing kulino nembang gubuk asmara kan Ika. Aku kagak masuk ya. Kagak masuk. Wah. Soalnya kamu sama dengan istrinya kok. Iya. Sama yang di rumah. Dari ini muni kaya nang omah kaya kulkas muni. Ora, Ding. Ora. Heeh, Mbak. Ya, ya. Apa ora? Neng piye? Lah aku mana dalange nek rongkon mulai ya urung. Iya. Iya, Pak, mulai, Pak. Mulai nanti. Iya. Piye, Pak Di? Ora piye-piye, Nok. Cah ayu. Pak D terus. Wis tak kon muni apa Mas. Iya, rupaku ya ora pati tuwa banget ngono. Podha Pak D ora. Kuwi le jarikan piye kuwi? Jarikan kok jonjing kaya ngono. Sijine Benisis. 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 Oh, lah caitan ora. Wis. Le narik ora banget kok malah mlotrok. Jawa, Pak Di. Jawa. Apa iki? Ayo langgam ya kena engko mlebu dangdut ya ora apa-apa. Ya tak ngrungu cengkokmu sing Jawa, Teng. Apa? Sing santai wae, ora usah ndadak perlu sing werna-werna. Kadung tresna ana, jenang gula ana. Apa jenenge iki memanikku ana, manike kanca-kanca ya ana. Ya. Apa? Apa? Mbak aku cari lagu apa? Anu, Sewindu. Ya, Sewindu. Sewindu ki apa lagu apa kuwi? Oh, nganu. Nganu wae. Apa? Kok Kartonyono jenang gula wae. Ya, di jenang gula dibawani. Ya. Bawani apa? Jenang gula. Ya, Asmarandana ta, Pak Di? Ya. Wis. Mangga. Ki piye ta iki? Lah piye wong arep nyuwara kok malah bingung. Engko meneng wae malah sing metu mburi. Ngono. Ya. Gegarane. Ngono. Gegarane. Wong akrame. Ya, pancen bocah iki nek nyuwara dimatke dadi jarake rada suwe. Ya. Tutu Pandhet tutu rupa ngangsur amung kok ngang. Lah, diseneni ra Pak Di? Ora apa-apa, kuwi iki kreativitasmu bercengkok ora masalah. Sampean lho kok nek diseneni ya. Heeh. Sing nyeneni sapa? Bawi tane lusut ki jane basa Jawa udu to, Nak? Ya basa Jawa ming daerah-daerah. Aku sok ngerti an iso, sitok iso. Lho pirang-pirang to? Iya. Tibae werna-werna, tiba kejlungu, karan, gegledak, delosor.
Iya. Nah, kerungkap. Pirang-pirang lho, no. Ning tata krama iku kudu salim karo bapak ibune. Pak, kula ajeng mriko kalih rencang-rencang cium. Suarane banyak. Bocah iki suarane gampang. Ya terusno. Aduh, boh. Keselak apa? Rokok. Rokok ki anggere ngenehi marai keselak. Iya. Yen angel sepiro? Angel ka langkung. Ngapa? Ayo tirokno kok ngopo? Mula. Tak kira nek arep pamer cengkok. Ora pamer iki tak andani cengkok. Diajari, Pak Dik. Heeh. Langkung ho. Kuwi jenenge cengkok sendal pancing. Iya. Piye, Pak Dik? Sendal pancing. Langkung. Baca. Isop. Ya. Heeh. Tan kena tan kena ti numbas bocah iki jan nyolok. Iya, wah apik tenan. Jos tenan suarane. Ya. Jenengku. Ora dibandem sing ngendang kowe. Lah sing nek marahin jenengan ya sing ngendang rawani bandem. Ya ora ya iso dibandem tenan kowe. Iki arep mlebu sok kapan? Iya. Api ya? Jenengku lho. Ya. Ayo. Lah Mbak Elisa guyang-guyu kok. Ayo rasa gagas mburi sinden ki aja dikulinake gagas kancane. Ya. Jeneng kala kowe aja lali marang kowe iki
cengkak iki lho, Nak. Iya, terus yenting, nek yenting. Nggih. Anting, ya, klanting, klanting ki panganan. Neno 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 neno. Ora ngawur. Iya, Ting. Ya. Ayo kodang kala cuk anu wis ana lagu liyane daerah liyane urung? Pun. Apa lagu apa? Madura. Lagune apa kuwi? Tanduk Majeng. Apa? Tanduk Majeng. Banyuwangi Cengkir Gading. Heeh, terus? Terus apa meneh kok terus sira tanduk. Aku iki jare dadi sinden etnis di berbagai daerah. Ya kudu ngapalke lagu Nusa Tenggara, lagu Sumatera, Kalimantan. Sumatera ngertos kula. Apa? Pop tapi. Sing nganggo gamelan kok dipopke. Yo gak iso. Gak iso ya wis. Gak iso. Ya wis matur suwun Mbak Anting. Iso gawe panglipur penggali Mas Kiswan. Ayo. Ya, dibacutake gentenan sapa? Ayo Tin, gentenan ta Tin? Ya. Jumeneng, ya. Ngulet sik. Ahe.
Kowe iki ora entuk nesu. Kowe iki dadi julukan anyar kok ya. Engko sapa ngerti ditulis nang papan kae kanthi bintang tamu Sinden Tatin Hai Lestari. Iku meng mergo jenengan kuwi lho. Ayo ora apa ora. Aku ki akeh kok mentenarkan seseorang ki akeh kok. Iya. Prastiwi kae dadi SpongeBob. Ya. Prastiwi dalam kurung SpongeBob. Ya. Spom kok stong. SpongeBob. Kowe iso dadi ngono ki malah terkenal. Lah kowe iki ora ming nang kene lho. Ora ming nang kene. Wingi nang Bontang kowe ditakokke lho. Lho Pak Sino, Tatin hae mboten tumut to. Aku yo Mas Wan mboten hae tumut aku ya. Sinten e? Oh, oke wong kono. Iya, ditakokke, saking dene lemu. Napa? Budhek kuwi dadine. Ora ya. Nah, jane iya. Yo, nyanyi apa? Ya, nembang apa? Duet mboten? Heh? Duet mboten? Duet karo sapa? Kira. Oke, oh, duet Kyai Kakung karo Kyai Putri. Ya. Sapa sing kepareng dueti? Ayo, sing ngerbab. Ya. Ayo ngadeg ora sembodo ngebasi oleh akeh to kowe. Cilaka ora. Ha iki saya ora mangkat wae pira wae. Oh 5. 5 nek peng sak yuta wis 5 yuta lho kowe. Urung turane nggone dalange. Ayo jumeneng ora merna-merna iki. Ya jumeneng iso jumeneng ora? Ceket-ceket. Parani digandeng Din, parani. Oh, kok kaya wong ora weruh digandeng. Iki susah ngadeg dhewe kok. Parani, kei gutik. Men ngene iki. Benake sik jarike. Ngopo? Iki peneruse pelawak Junedi. Dalu Pak. Ora, mbuh ora. Iya. Arep duet apa ning aku mah lho nek lagune duet ki maksudku satu lagu engko le bawa wong loro gendi-genten. Nggih. Upamane kaya Kadung Tresna bawani wong loro, upamane kaya apa jenenge Setya Tuhu bawani wong loro. Ngono kuwi. Nek duet apa Rondo Kempling mayar. Ndas mundi Bayu, ndasmu nendi? Ndak pundi kok ndasmu ndi? Ya alon-alon iso. Lah apa? Ya apa panjalukmu ki? Oh. Mekaten injih to Kang Mas. Panjenengan ajeng nyuwun menapa to Kang Mas? Nyuwun patimu. Wow. Kadosipun panjenengan rumiyin ingkang modar. Apa stop. Ayo. Ya njaluk apa? Lah apa? Nyuwun apa Cahyo? Dibawane. Bawa apa? Apa sih sing kira-kira kono ora iso. Dadi kudu iso mirang-mirangke kono. Ora nyanyi, Tin. Ayo. Lah apa sing kowe iso wae? Oh, Apa ndang muni? nyidam sari ya kena. Nyidam sari wae rasa nanggap wayang. Ngrungokke wong arit kan karo upama sih. Tapi Banyu langit. kan wae apa? Gudeg Jogja wae piye? Aja. Ya apa ya? Serius. Lah ya aku manut panjenengan ningsun Kang Mas. Napa Pak Seno? Apa terserah nyingkar nyingkur. Gubuk asmara. Gubuk. Kuwi ra nggonmu mbiyen to. Gone sinten? Ya kali jenengan. Pak gede parang tritis munggah cilik-cilik. Wis sadar ora e? Hah? Aku biyen ngawal. Ya enggak apa? Ningkar ngingkur. Ngingkar. Engkole nyingkar-nyingkur. Ayo.
Parangtritis munggah ngopo? Ana gunung. Ana gunung? Gunung. Terus? Ya wis gunung-gunung kuwi. Tekono pake kan lho. Ayo. Ayo Ya diwiti. wis sikekno. Cakepane diajari ya. Nyingkar nyingkur. Mas Keswan iki kejaba ngrawit ya kadang kala sok disuwun bintang tamu. Oh iya. Iki nek nyuwarake manuk pinter banget lho. Napa gadah manuk to, Pak? Oh, ora ngerti kok. Suara jalan. Mbak unekke manuke. Sesuk. Tak ngerti aku manuk. Sok. Sesuk. Wiwit Ora sacekelan cagak. tane nyingkar. Keng napa tekang Mas? Nek mbok mules niku mbok wau mboten sampun nggah riyen ngono lho. Masuk angin? Oh diajak. Coba to krana. Engkang pundi? Kang ngarep napa mburi? Ya semanut sak kelasmu cendi. Kira-kira piye? Ora piye-piye gak wis gak. Kowe ngapa? Wiwit tane nyingkar nyingkur. Kecengkok apa e? Aku ki karepku arep gregel kaya ibu-ibu lho ra iso. Ora. Ya, coba. Bagi cocok ki padha-padha rasa gregel to. Rasa. Ya gregel ki nak. Lingsem yen ke mutan Neno. lelampahan kang kawuri Rumangsaku piyai kakung nek ketemu kancane kok sing ditakokke sing ora ana. Iya. lah pripun to? Apa Keswan kuwi? Takok pripun? Iki ning Jakarta ketemu kancane lawas iki. Nggih. Kowe lah, kowe to Mas. Wah, suwe ra ketemu. Di obat kuat ora? Masa langsung enten niku? Mbah. Lah arep dinggo ngapa to, Mas? Golek melek ben kuat lho. Lah apa wis ora Aku kan kuat? bladekan terus to, Mbak. Oh. Yo staminane ben jos. Wong melek kok ngene tangane. Ya kan kuat. Melek kan ya mripate tau ditangane. Kalau bojone lambene saka puteran radio kowe. Wis ngene iki pisan. Nek wis wani maju ya aja gagas ya. Ora tak gagas. Ngono kuwi. Anggap wae aku ora di bojo ngono ta. Wis sendiri. Aku ora omong. Sabar. Ya resiko dadi bojo artis ngene iki lho. Iya. Ya dirampunge. Tresna tulus. Ayo. Lah aku bar lho. Hah? Bar. Bar. Ya wis. Piye to lah aku Ya bar. maksudnya aku genti ngono lho. Iya, Dendengane lek. Ora sumo. Sesuk nek tampa nanggap mayang tak suluk. dalang po? Wo, dalang. Aduh, lah kok aku ora tau ngerti le mayang. Wah. Aku rahasia kali mayang. Pemilihan umum. Pemilihan, 5 tahun sekali. 10 tahun. Oh, 10 tahun. Tresno tulus. Terus nadyan ing gubuk Engeng. mor. Wis baleni ora.
enging iki apa? Tresna tulus. Nadyan enging. Ingin apa? Enggak. Ingin apa? Apa? Tresno tulus. Mbok sing total lho. Iki wis total Ngene, suarane. nek arep pengen ngene ya ngene, Iya. ora nek ngene iki apa? Ngene. Sanepon. Apa? Kode. Kodene piye nek ngono iki? Kurang ajar. Tresna tulus. Oh sapa ngerti? Kowe iki sing totale main. Sapa ngerti esuk iki disiarke streaming ki 15.000 wong sing nonton. So nek ngerti yalah sesuk bengi wayangan terus anu mawon. Bintang tamune Tatin karo Kiswan. Lho, mundak to bayarmu? Ah, iya. Mundak sudo. Ah iya. Tresna tulus. Tresno tulus. Nadyane. Mbok aku nang kene lho. Buk as. Moro. Iya, Teng, iya, Teng. Soale kowe ra digagas Tin, soale sing kulino nembang gubuk asmara kan Ika. Nggih. Aku kagak masuk ya. Kagak masuk. Wah. Soalnya kamu sama dengan istrinya. Iya. Sama yang di rumah. Jarine muni kaya sing nang omah kaya kulkas muni. Ora, Ding. Ora. Heeh, Mbah. Ya, ya. Apa ora? Neng piye? Lah aku mana dalange nek rongkon mulai ya urung. Iya. Iya, Pak, mulai, Pak. Mulai nanti. Iya. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Niki Aku tak nggo ndelik. Aku terima ana njaba. Ora iso. Wong jejer kok nang njaba. Iya. Iya, Tin. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Yo, joget. Ya. Gerakane sithik wae. Aduh. Polahmu kok nggo mancal-mancal iku lino mancal piye? Ora rumah saku kok joget Rawangun kok ya pedene. Kuwi angel lho Pak wong pedene. Ora aku nek kowe iki ora pede, mbiyen ndak cilik kokean mangan jangan bung. Dadine apa rai gedhek? Oh. Ra disin. Lah kowe duwe ra? Ora. Ayo. Ada isin ora mangan tenan kok. Ya diteruske.
Jare duet. Nah, jare duwe. Ora apal cakepane. Rapal ya tak bisiki. Rasa wis nganu wae jenenge Kiswan joget wae wis apik. Elek. Apik. Jare elek. Elek mbangane ra ono sing joget. Iya. Catatan sajroning ati datang luntur saya Raga tuwa. Raga tuwa apa ya? Tuwa kapuk ya. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor sik ngamuk. Ya, kapok ora. Wis tau. Apa? Setau. Kowe njaluk diamuk wae. Ra sudi. Sudi. Gak. Oh. Ayo. Senanon dang. Ah. Joget nek nganggo glundung barang. Ya. Wis menggo. Piye, sontek wae? 500 ente. Enggak. Apa-apa kok dicolke dhuwit. Ayo kuwi cah dermise ramane. Muni watuk dilokke mbok nganu apa ditambani. Nih 200 ngono lho. Anggepe aku ki bapakne kowe. Apa-apa kok njaluk dhuwit. Iya. Kono mbok ngelih aku kono golek-golek mie ayam. Ya kene di. Lho. Ya mangga ya. Tadi cakepane ilang aku. Tergoda aku ya. Aja kok kowe tin aku sing wong lanang kowe jijik kok. Monggo saka mburi lho.
delok ndasile. Sing ngarep gilani tenan lho mendelik-mendelik arep melet-melet ke demit. Nyucup. Apa wani ye? Wani. Kok sawa-sawa tok cucuk. Ae. Sawa-sawa ya. Bener Pak nggih. Rumah sawa-sawa dicucup. Dek malah ngaku ae. Edan. Wis ngono nang omah nggih siap-siap ya. Heeh. Lenggah, lungguh ayo. Wah, kula angsal sawer. Wah. Entuk sawer pira kuwi? 300 juta. Hah? Pira? 50.000. Ya ora apa-apa. 50.000 panjalukan lagu to kuwi. Oh, njaluk lagu kowe. Kudu aku. Tuano gleling. Ayo. Nggih, oh iki engko pas gara-gara sing diaturake. Ya, ora apa-apa. Heeh. Lho kowe kok lenggo ki yakone sapa? Nyoh, tak tambahi 50. Ngadeg meneh karo bojomu saiki. Wes, men diintegrasi ning dhuwur panggung. Mbok patos sik cilik, Pak. Apa? Sing cilik. Sing cilik piye? Ya, Kok padoke sing cilik, goleke sing cilik. Maksudmu sapa? Watan. Prastiwi apa? Ae cilik ning gedhe. Ora kok ya ro bojomu men serasi kok ya. Oh. Men kowe iki ketok ro bojomu ketok sakinah mawaddah warahmah almarhum. Sikile sakit lho, Pak. Apa? Sikile sakit. Ayo sing joget kowe bojomu nembang kok ya. Ayo tulungi. Ah, dialah. Aduh gayane. Ikhlas ora? Ikhlas yo. Aleman. Yo, Gendong. ora. Cepat tak gitu, awas cekungan. Ya. Maju ngono. Rumah aku kok. Ayo kaya ngono kuwi wong sing jere dadi manten umur 2 dina ana jeglongan Dik, awas Dik jeglongan hati-hati ya. Nek suwe yo jeglongan. Kesandung yo matane. Piye mau seneng? Seneng. Bloko aku. Ayo blok apik kuwi. Bunga ya? Bunga. Oh, nah aku Apalagi? sing ning kene piye? Saya seneng. Jaremu pengen sing cilik. Ora kok Bu men geguyon. Ora. Pengen sing cilik. Ora sama dia sanane ya. Aku jenenge kok anane kuwi ya salah. Salah. Anane ming kok ngono kok yo anane wae. Karepmu ki sing wong wedok sing ayu dhewe niki ngoten lho. Ora iso wingi kene kowe yo ndelok wong numpak miyo yo. Edan. Tak foto ya. Kene di foto kena bane tok senenge ra jamak. Iya nembak ya. Jare sok ning gubuk asmara iki karo sapa? Ngotorke. Hah? Mung cerita-cerita. Cerita-cerita. Ping pira? Nggih ngelak. Oh ya, nombe ra apa. Cerita. Lek ngelak ki ora kesel kok ndredeg. Kene ya meng ngono wae, langsung Wedi. langsung ndredeg. Ndekno ora. Bang. Piye pet-petan? Petan. Ndasku pet-petan. Apa ndase dilangi? Ganti tolo. Dingil-dingil. Iya, guys. Ngersake napa Pak Seno? Lah ya manut bojomu kok. Apa, Bu? Piye? ngebak Mau apa? ning ngono aku ning ngono ora ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Wong kok aja ketok alus nang ngarepe wong. Awake dhewe ngene iki asline romantis. Ngerti ta romantise Werkudara karo Arimbi? Werkudara kan nek undang Arimbi polo diak. Wah, aku ora mbok polo. Wah. Ya, polo. Ma. Ya ngono, rencana ngono kuwi.
Ngece kalau. Ora kuwi. Sakit sukune tesian. Iya. Pincang esak. Ah iya. Mula nek nyikat kira banter-banter. Apa? Nek nyikat aku kira banter-banter. Ah, semoyo terus. Ya wis lembang. Lah ya ngene. Wis, lembang. Ya padha-padha kesele kok ya. Iya, ben dina nyambut gawe kok. Ora kelingan zaman biyen to. Stop. Stop. Stop track. Ya. Oh, ngacret. Stop aja. Ya Mbak Ayu nembang apa? Banyuwangen ya kena. Waduh, saya aja sekeras-keras mengko. Oh, anakku yang nggo ngajar bojone sing kurang ajar ki tembangke Banyuwangen sing keras mendhek gedabikan le joget. Iya. Nggih, joget sing apik lho ya. Nggih. Orang lanang wedi wong wedok. Nah iya. Kowe nek ngerti nek pas ora mayang no, oh memelas kuwi. Iya. Pripun, Pas Pak? ora nyambut gawe ning arep lawang aku katok kolor ireng kae culuk lambi. Tengok-tengok begogokne kilang. Mangan, Pak. Ngono karo di apa diuncali cowek isi sego kae. Mangan. Mboten nggih, kula niku. Boten sae niku. Oh, aku ki sayang ya Oh, sampean ya. iya. Goreng kendhok, Bu. Ngono wis. Bojone nang mburi kluthak-kluthik bareng dicepake ndoke cilik kae papat. Iki ndok apa, Ibu? Ndok cecak. Pun alhamdulillah niku. Cecake sing gelem ngendhok. Bang ndok kebo ya. Ya. Mamyet. Kaya lek ngajari kae. Kapan? Mula kowe iki sesuk nek yu ayu. Nggih, Kowe Pak. sesuk nek Pak nganu ngopo-ngopo iki kacamatamu aja dicopot. Oh. Lah keng napa? Lah kuwi dimanfaatke banget kok. Kowe nek nyindeni awan kae kacamata dicopot terus genak beli karo kowe. Terus guys, kowe iki dingerti bojomu ora nggo kacamata lamur. Oh, ngono. Oh bojo kula iki nek bar madang kupinge sedarungan. Dadi rada ya wis bebas. Ya. Iya, iya. Mamyet. Mambiat mayon eman sowarane gandeng belam yang Setan tenan Pak. Hei. Nanti muncrate. Ya, Lho, lah nek Banyuwangi iki ya modele ngene iki. ayo gawe kode. Kaki ngunjuk e. Muncrat. Ora apa-apa. ya saya waras to Pak. Sih, waras. Waras. Ora. Nyaram biai Awas. Aja, awas lho. Ketno tangane Denko. kok aku cemburu nek ngematke Mas Den. Wah, iso. Ah, ya iki ya cemburunan. Iya ora positif kok ya. Noswan tara Enggak mau kaget aku. Kaget tenan. Waduh tenan. So nampa 75 wae kowe. Ah iya ta Pak? Embuh. Kompak to. pianyu Yuk. wangi Nana
mengelengke nek lali. Kaya rumah cakak aku nang ngene krungu muni. Kene. Sing wedok muni iya. Ngeber apa? Kowe iku ketonto ngono kuwi. Sing siji ngene, siji nyekel ciduk. Lan kedul halas ngopo kuwi? Siap-siap juga. Oh, aja dhuwur-dhuwur lho ya. Sen aku karo. Isen duwe. Sen. Oh. Sen. Arep tenanan iki pokoke. Yo. Kang Kaliwiat Lewiat Wes. Kayak singgetan ya carane anu. Pelambiangan Joget ya, Bu. piye? Joget. Oh. Pelambiangan Ya. aja takut susah senang kanthi tanah Kita buane dadi suda-suda tabuhane. Biyen. Sudane. Angel jogeti. Ayo Mbak Nyuwangi iki ngeber. Ku meliaring ku meliaring taman Kota. iki ngopo ya Pak? Ora bacotke kak ya. Sari nuswan tara Ya, gerajakan wae to? inggih Ya, mangga diaturake. Ya.
Tak omong itu. Aku kelingan soleh Parangkusumo kae. Pun nggih. Akae nek joget kok tangane tiba ngene iki ngopo? Soleh. Sok tundang soleh wae, Mas. Oh iya. Pun Wis. Wis leh, ngono. ya bali. Ya. Gandeng lah. Gandeng no. Ya. Tangane apa sirahe? Atos. Gandeng kok sirah. Iya, kuwi jenenge mbiti. Iya. Matur nuwun. Iya. Ayo diteruske dhisik. Oh, meh jam 1 ya. Iya. Menggak lakone mandeg dalan. Iya. Oh. Jam kalih langkung Petruk sowan sanipun para pepunden wonten ing dusun Kranggan Murti Gading Sanden Bantul. Acaranipun sampun laturaken ngajeng nalika wonten ing wanci limbukan inggih menika majemuk umum utawi merti dusun lan ugi boten kantun mengeti 17-an. Tasakuran ing sampun kepareng kelampahan bangun corblok saking dana desa lan ugi dipun bantu dening panjenengan Bapak Haji Heru lan lumampahing pasugatan ringgit Purwa dalu menika krana hasil kerukunan lan kekompakan sedaya warga Kranggan ingkang dipun dukung dening panjenengan Bapak Lurah Dr. Andes Sutrisno lan ugi apa jenenge menapa sedaya para warga Bapak Dukuh lan samudayanipun. Namung jurung pamuji monggo sesarengan ungon dalu menika jalaran tumrapipun tiyang ngertos wong melek menika gedhe prihatine bakalan entuk barokah ing Wang Mahanasa. Menawi dipun di leki setunggal dalu menika mangke menapa dipun suwun badhe dipun pinangan dipun kersanipun Gusti. Muga-muga sakwise ngadani merti dusun menika sing apa jenenge kuwi sing dikersake iso kasembatan, sing digayuh iso dilulusake saka panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Sing tandur-tandur ya apik, metune ngrembuyung gegodhongane mbiyek wae nganti kaya manglung-manglunga wit-witane. Sing dol tinuku kulak murah adol larang. Sing nyambut gawe pegawe ndang diundakno bayare, ndang munggah pangkate. Sing nyambut gawe makelar ya muga-muga ndang entuk apa jenenge job sing akeh. Menika ing saged kula aturaken sing dadi dokter muga-muga kerep nyuntik ning aja wong akeh lara. Nah, niku sing angel ngaten menika. Angel dipun dongaaken ya angel. Sing tambal ban muga-muga nek ana pit liwat jebluk obane. Nek ya kejaba saka kuwi aja terus kabeh, ya siji loro sing sak murwati wae sing ngepi cenanangan. Wis pokoke. Nek sing lepit alus-alus aja jebluk bane, diujondel-jondel kan jebluk obane men terus ditambal men sing nambal ban entuk rejeki. Matur suwun, matur suwun. Tak nembang sing kepenak gamelane ya iso kena dirasake ya, urung perlu diganti. Singgah kesik. Nek mangsane diganti ya tak gantine. Dilongkas ya nyoba le ngrekoso nganti diriwangi keringet metu pirang-pirang sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil. Alhamdulillah kabeh wis kelakon.
ning nong Pak Lik kula Pak Geter Pramuji Widodo putrane jan wah senengke tenan mun jeneng kon Kiroah ngono wah suarane iso daki-daki muga-muga iso ndongake bapakmu le sapa apik iki saya putrane iso Kiroah bapakne mongko ya seniman tur ya cancut gumergut limanembah ngersaning Gusti wah jan saya apik saya ning nong mbang sing apik apa ya kira-kira ya iso nglipur penggaling para lenggah naming sing biasane tak tokke ngono ki kaya wis kulino gendinge kondoriya urung rasa do kesusu laras ling ana sentro madat sanga aku dhewe sok ora apal kaya ayo sing dalang ki wani apa saurane wanti buka apal celuke tok buka celuk ora ketang sak teruse ora apal ya ora apa Kakang Mbak Yujo lali welingku yen kowe lumaku ra perlu kesusu patrihe supaya selamat tekan kondi asuke kaya mi penak iki Tru iya mantar jungkir balik balik jungkir mantar balik jungkir lelo ketrasan solae eseme masomen lale jo sembrono aja padha lewane lingane nyawa mbah kowe apal padake aku ya teruske mantar balik jungkir akeh korban ketrawasan mulai masake sing ada atine sopir neno ya aja padha eno elinga tatae nyawa ayo panutan lalu lintas aturane wah srepeke apa Tru? Mas sopir. Apik. Heeh. Dinggo ngelingake para pemakai kendaraan iki nek nyopir ora cenanangan. Ha iya. Elingono. Wingi bar ana tabrakan beruntun ning endi? Ning Jakarta. Oh ning daerah kono Kuluk Barat kono 20 mobil apa 21 mobil. Ayo, piye nek kaya ngono iki kanane piye? Mula aku nek tuku kendaraan ki sing sabar. Lho. Kendaraan kok sing sabar. Wah kowe njajal ora apa iso nyilih montorku. Montorku iki disetater Senin, lemune iki Selasa. Saking sabare. Direm sore mandeke esuk. Lho, direm sore kok mandeke esuk. Lho kuwi lek ngerem kan alon-alon nyut ngono lho. Kuwi jenenge montor bosok ora. Ora kok perkara sabar ning kuwi montor bosok. Ayo kendaraan ki yo aku mengelengke. Mula ora tok cenanangan demet trampil numpak motor. Ayo numpak kendaraan numpak mobil terus ngebut. Ya. Mobil motor iki gaweane menungso. Kadang ora dhewe sok ora ngerti ana skrup sing kendho, ora diteliti banter banget skrupe copot, bane ucul. Sok ora krasa ya Gong. Kandhane ana lho sing numpak mobil ora krasa. Kesele bane ucul. Ha iya. Bareng dilokke, lho bane sapa kae glodhak.
Karang yo kabeh iki yo mek gawe menungsa yo ora sampurna. Gaweane menungsa yo ora sampurna. Ya wis, ya muga-muga iki acara merti dusun iki lancar tekan paripurna engko ya, Gong. Mau panitiane kok ana sing ngendika gandang le wiwit jam 10 le bubar setengah 7 kuwi. Maksude piye kuwi? Ayo men menawa jam iki dipadhake. Ae ora ana. Aku ora njaluk acara dawa kok. Iya. Sing ngrantam acara iki rak para panitia. Bubar wayangan kok setengah 7 tenan bandemi wong mangkat SD. Mau mangkat SD iki piye? Wong sekolah SD iki bandemi lho. Ngomong ora tau diteruske kok ya. Selak napase entek. Selak napase entek ora. Selagine mbiyen wayangan bubar setengah 6 kok, Tru. Saiki wayangan apik-apike. Padang-padange wis kebablasan iki jam 4. Lho, ora setengah 6. Setengah 5 ya adzan subuh. Ngibadah harga mati. Jajare kuwi lho, masjid. Iya. Nek nganti kene wayangan kok kono adzan subuh ki padha karo wong ora duwe toleransi. Mula jam tengah 4 kudu bubar. Oh iya. Kudu rampung. Lho, lah adane setengah 5 ya. Sak jam iki dienggo persiapan. Oh. Kudu resik mergo wong tangi arep subuh ki sok males-malesan. Tangi setengah 4. Aduh, isih setengah 4 turu sik. Nah, engko jam 4 melek. Jam 4 turu sik. Nggawe kesempatan wong turu. Oh iya. Ya bener ya, Gong. Mulane kuwi kok ya ora sak ngoyo-ngoyo. Iya. Ya pancen ya bener. Mau Bapak RT nek ora kleru ngersake lakon Banjaran Kresna. Iya. Aku ki soga-sago wae, Truk. Ora masalah. Iya. Ya biasane nek Banjaran ki rada mundhak sithik biasane. Ha iya. Mergo wayange akeh banget tur le mikir ya tenanan. Ha iya. Nek aku ya nari lah pripun kula ya nderek. Mboten samamon anu-ampun napa jenenge iki Gatotkaca Winisuda. Wah, kuwi malah apik. Iya, Gatotkaca Winisuda. Aning lek geter ya wis tau ngendikake biyen aku ning witan kuwi ya Gatotkaca Winisuda. Aku ning ngono Gatotkaca Winisuda. Ning saben dalang rak sanggite dhewe-dhewe. Ha iya. Nek dipikir ngendi-endi iki Gatotkaca Winisuda. Nek wong ki iso ngulir budi ngasah kadewasan digawe sing rada beda merga kabeh iki tergantung karo dalang. Dalang ki sutradara. Waduh. Sutradara ki ya. Sutradara maksudnya. Heeh, jawane rak sutradara. Ya ora dijawake kok jawane sutradara. Sutradara naleni matamu ki. Ora kuwi jane ngopo ya, Ren? Salah aku ora ndek kata-kata. Ha sak karepku le omong. Yo nembang sing kepenak. Ana pamundutan sore mau, Tru? Ya. Rujak jeruk aku kayane ora pangling sore mau isih tak waca. Sindene pira iki? Sindene 9 kok. Wah, kokean. Ya ora apa-apa. Men dinggo samben-samben kanca-kanca cegah lek. Yo diaturake tetembangan sing kepenak. Aku share ya, Tru. Sik. Aku sik tak nembang sing tuwa. Ya. Iki neng pamundutan saka WA asam-asam Banjarmasin. Wo, saka seberang kono. Sing kepareng nyuwun lelagon. Oh iya. Ngopo kok cengengesan ya ora. Sip iki pokoke. Saka asam-asam Banjarmasin mau ngersake Mbak Hana Pertiwi kula nderek nganu tembangipun menapa kemawon. Oh iya. Iki ya isih akeh, Tru. Sing kepareng nyuwun apa jenenge iki lelagon. Heeh. Gubuk asmara wis sore mau. Oh iya. Terus iki ana sing iki nyuwun lagu punapa kemawon sing penting Mbak Hana Pertiwi nggih bang nganu kangen berat. Sapa? Mas Budi Arkanata asam-asam Banjarmasin. Oh. Kuwi nggon apa-apa. Kuwi lambang kaset. Lambang kaset Dengkul Murah. Ayo diaturake. Ya. Waduh. Werkudarane dinggo terus pepundhenku Bekasi iki
chatting aku. Melu seneng Mas, Werkudarane dipajang neng kelir. Nggih, matur wak balesi. Namung kirang barongipun. Siap. Jaluk terus-terusan. Wah, ya ora apa-apa ta ya, Truk. Iya. Sok tanggal 9 nggawa barong. Sing ana lambange plusmin. Oh iya. Mbok dipresake nek plus. Plus dengkulmu lah. Monggo. Ayo, Mbak. Ngaturke apa terserah panjenengan. Niki wau nggih inbox. Sapa sing inbox? Niku wau. Oh, Mbak Mas Budi mau inbox apa? Nyuwun kadung tresna. Kadung tresna diaturake. Wah, jan ya wong kok wetenge ijik gedhe-gedhe wong wis metu bayeke kok wetenge ijik gedhe. Sing jeneng wong sesar iki angel kimpese. Mula bojomu ae sing anakmu kari dhewe tok kon sesar saiki ora mblegat to wetenge. Heeh. Nek nggo turu iso ndledek kabeh. Ning wis ora apa-apa. Ayo. Ayo neng wilayahe men rada eksis. Neng aku maca statuse nyambut gawe sak menit saka omah. Wah ya cedhak banget berarti, cedhak banget. Engko le mulai duncalke wae terus. Mulai kok duncalke ora. Mangga ya. Rina wangi dadi ati Nano tanpa dahar tanpa nendra nenanon nenetno enano kayung yon marang selirane nanane na tansah kumawanging netra Anoman cancut udu. Ora Anoman obong. Oh iki udah Anoman apa lho? Udu. Apa? Sugriwa obong udu. Anoman ki ndek wulu nek dobong ya lah iya kemeriti. Neno. jero ati kadung tresna Wah, catet aku kleru. Lah jero kadung klelep ngono. Oh. Prastiwi ling guyu ngece. Piye ling guyu? Ha. Ora apa-apa, tak titeni kowe. Aidak gegermu. Neno. tan liya amung sliramu gawe geger udur satemah lara Asmara semoya. Roy Martin. Oh, Roy Martin. Asmara semoya iki kaya Roy Martin. Nom-nomane Roy Martin. Kampus
Kampus Biru. Oh. Ya, mangga. Lamat was katon tejane yen brongkaton mancarang aduh wirakane sinawatan ambosani yen besangut wimbo patut nyata jati kumrak Elalale, elalale, dung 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 dung. Enak dong. Tak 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 udah tuh. Wah, jian. Ayo wong tua ya terus. Ayo wong tua iki senengane bangsa sing langgam-langgam utawa sinom parijata, mijil ketoprak, jineman uler kambang. Heeh. Sak aku lho, Tru. Iya. 30 munggah. 30 ki apa maksud? Lho ya embane gareng ki umure wis tuwa banget ngono. Wah iya. Ora wangun aku kok apa jenenge iki nembang apa Titi Wijreng. Heeh. Oh nembang sing penak-penak ngene iki. Iya. Nah, lek ndang entek dung dung entek iya, tergantung kendangane tungtungan apa kendangan apa jenenge iki srepek. Ya, terus ke Pacane sarwasri sirobat tenku tansah kuwur elalale elalale was
Ora apa-apa, caci. Aku mancing sik ngrebab. Iya, men bengok-bengok. Gunane apa? Ya ora gayeng. Digawe sepi wae piye? Ya aja. Aja. Pacaane sarwa mari. Mladi apa? Ora ngerti cakepane. Pacaane sarwa asli Wis ora usah ngejakatno karo Egul. Iki malah jos iki pokoke. Waton bengok. Awur-awuran. Ayo wis ben ngarang ya jeneng men swasana iki ketok meriah. Yo ganti kowe terus. Ayo gek cekat-cekat. Yo. Aku tak nembang yo nang ayo apa volley. Ayo aku tak nembang. Iya kowe iki mulai gentenan kowe iki tak kon nembang apa-apa. Oh, cah edan ora. Iya. Ki mono sing nyuwun rujak jeruk reng. Kowe lah cocok. Heeh. Apik tenan kuwi. Ngedening. Ora sok aneh-aneh ora. Sapa sing kepareng nyekar? Ayo nyuwun sing ngurung disekar. Lho. Urung disekar piye ora sing nyekar Mbak Agnes monggo didueti apa piye to ora usah ketoke kaya bunga ha iya angadeng nang tengah lawang yo apa bedhok drantang ngentang-ngentang. Lho, cakepane pirang-pirang lho. Wah, pirang, Pak. Panetole tak kandhani. Terus sing lanang, Mbak netole aja nyela. Ngregoni nggon kurerace. Terus sing wedok apa kang mbok tandangi sing lanang aku gawe rujak jeruk sing wedok bumbune kuwi apa sing lanang lombok uyah gula trasi terus sing wedok lanang wedok bareng ora suwe wah rugi aku ati wasuka ngarepan dirik-dirik meng mak pleken ayo wis ben yo ning manut cakepane bae nek cakepan genti-genten ya ngono kuwi nek cakepan dhewe ya angrajane angadangne nang dalan kok arep dirajang ngapur yo mangga Sik pundi, Pak? Hah? Sik pundi? Sik kuwi Cakepane. aku mau nek kon nudinge iso biasane yo mung kuwi Sik duet napa mboten? oh ngono to maksud tak kira nek takon sing ngendi sing duet karo sapa ayo sing lanang sapa Manut mawon. Ya ora apa-apa men ketok suarane. Ya. Engko tak abani nek ora apal cakepane. Ya. Bedhok ngrandang ngentang-ngentang. Lanang sik. Ya. Ya guys.
Oh, cah pengalaman kok. Ora iso, ya mesti pinter nang wiyaga wis tau lho. Gleleng ya wis tau. Dikunjara ya wis tau. Oh, cah gleleng kok wedi. Beduk drandang. Wah, diserak-serake. Ngentang Mbok netole takkan dani ya mbok netole takkan duti dani ya sing wedok pakne aja nyela ya ngono kuwi jan cara kuno banget Pakne aja nyala ya ngregoni nggon ngregoni nggon kura apa kang tok tambani tak tandangi apa kang ora cengengesan pancal sesuk apa kang tok tandangi oh apa kang tokan tandangi ya wedoke aku gawe jugangan nggo ngopo nggo mendem sing lanang kuwi rujak jero bumbune kuwi apa bumbu ora bumbu baleni bumbune kuwi apa lombok gula Jawa tak antil mencelatmu gula Jawa sik kok lombok ra wulung ya gak lombok ah iya ning lomboke keri wonten ora pedes jeruk Bali. Ayo, apa cakepane kuwi? Jeruk Bali dasare wetan
Dek. Yo, yo. Rujak mongko rujake Hidung. Ya. Kaki. Oke. Leher. Yo. Mas pantas dan wadai gelas. Kembali kepala. Oke. Kaki. Ya. Kepala. Oh. Besok neh gah aku rek ngono iki ora gawe kompak ora. Ganti. Klik kuno. Ya. Apik iki mau yo. Apik tenan. Kelapa sama kepala. Kepala sama kepala. Dang gendang. Oh. Kendangane ora ngono kuwi. Tuk duk. Kecepeten. Duk mangkene iki rasane hidung. Wah sing ngabani Bagong saiki. Kaki. Waduh. Leher. Wah aku saiki apal basa Indonesia. Ayo. Aku sakjane nek sawah basa iki. Perut. Wah edan. Pantat. Kepala dang gunda. Lho, ling ngendeke ora pas. Ora nggon kaya ngono kuwi. Wah, iki pas abang e, mandek. Kok pas abang ora. Wis aja Tru ya. Heeh, wis. Ndak senengen base. Ha iya. Sing kemarin nyekar pocong sapa, Tru? Lho lah. Pokoke ora bakal keliyo. Aku ki nek pocong nek ora sing nyuwara si nete iki rasane kaya mangan ra nganggo sendok. Ha iya. Pocong kok diduetke. Iya ya aja. Monggo. Ayo Bu. Ajaran atau wali tak ajar kanthi ora lepas yo men. Lekas kok lepas ora. Nek lepas dhewe. Ah iya ya ora apa-apa. Lekas Salahe waktu. Wan kas Kelebus teges kok kelebus. Tegesekas nyanto sandi Satya bodya pangakase tur hangkara ning nong nek disuwukke grupak iso ora terus iso Satya bodya pangakase dah nong ning dang ding nong aku urung tekan gone terus aku mandeg dalan kok ora Satya bodya dang ketak dung dang dung
Blong gong kok blong. Yen macane ora blong, ayo blong. Yo monggo. Satya Butya Pangakesetur angkara. Liri, tipis. Mun purmiyarsa. Kadang kalau digarap ngene iki, iki ora nggarap kok. Ngawur-ngawur. Setya Butya ketek-ketek dung jeng tik dung tik dung tok cetang dang. Ayo, apik ya, Gong. Heeh. Sangake terus, sangak. Nah, yang di dinding kan. Nembang apa? Arep nembang sing kepenak aku, Truk. Neno kae warung pojok. Jupane warung pojok iki kanggo buka, bukane piye, Truk? Oh, gampang. Neno. Oh, ngampur banget. Ayo, dibukane kaya ngapa? Ngandel ora? Aku wis omong ta. Nah. Us. Kowe lah, kita ki. Ya bener. Oh, jos tenan kepenak danali japring tutong isane blekundek wetang teko jatah tempe jatah loro tempene loro wis ngawur banget Bagong ora penak tenan aku nek karo dangdut gemar lho Truk oh tenan anggris muni krungu tatung ndang tatung sosana sing kualik tutang ndang ya ora ndang dangdut kok kualik gitu ana wae mirandane apa ndae rong profesional kudune tatung gendang nduk aku dadi tutang gendang nduk tutang ngetes kendang tes kendang bojo ulang tak geret ayo Nduk aku kowe padang-padang iki tak parani wong ngobong botol ha edan tak kira nek dangdut saking senengku ha iya ngaturke apa meneh Gong sing cara kuna-kuna ning
Nong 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 nong. Satu sore ake kancane ning kanjaran. Ayo. Damar manyo jajake manjang ngono pacane bergase. Ah, terus engko penabuh muni iya. Pacawan modele aneng pinggir lurung genti-genti awuraya kowe mbukaki catetan kabeh. Iya, ya lagu biyen ya kudu ngerti. Satu sore kancan. Yo diwiji yo. Coba ben disaut ibu-ibu waranggana. Satu sore akeh kancane aneng kanjaran. Yo. Jangan maju. Hop. Wah, telat. Baleni. Telat sing ngendang iki sing dimatke apa ta ya? Satu sore aneng kancane nak dono gendang nak ndono nak pancen ngono. Ngono. Yo. Satu sore aneng kancane aneng kancane. Jangan maju. Karo pengendang cerdas kene iki senenge ra jamak-jamak itu. Ah iya. Ora udan ora kalso tak sewake bis lho. Nggo ngopo? Bis Sinar Jaya. Hubungane apa disewake bis? Ya. Bacane bergase. Ayo yo, Prastiwi yo. Dhewe sik yo. Iya. Waduh. Bapak Cakra model. Suara gede. Iya. Kaya rombongan demit gitu. Aneng pinggir lurung. Aneng pinggir Bareng. Yo. Satu sore ake kancane ake kancaran. Jangan maju sampai aku tawaku Terus meneh yo. Iya. Bapak Cakra modele. Ya. Aneh. Pinggir kis. Ayo, Pras. Aneh. Aneng pinggir kise ganti. Sing jenenge kompak ya ngene iki. Sing jenenge iso tabuhan rampak. Ah iya. Mikul dhuwur. Sing jenenge iso mikul dhuwur mendem jero karo pimpinan ngene iki. Iya. Marahi. Iya. Marahi bombong ning ati. Ayo jenenge ora kangsenan ayo.
Suwe iki nyok dhewe ana sing na nek na nek ana sing na nek na nek ngono ana sing na nek utawa banget wis jenenge tabuhan sing apik ngono kuwi ta Janeng yaneng talaka kadilanget Mambang pantepas wulana pamaneka lintang toya kusumayana sumawur